balik iki Mas. Mangkat dipe terus bariku. Lumayan iki ya. Sing masuk tak undang iki. Alung ora dijono kono alung lah diterang nang omah. Tapi kan kudu ana contone lapor. Yo anjen anu, gawene yo anjen wis ra ono kono ora harian. Ora teko ijik sih. Iki cuman dadekake iki. Dadekake iki sih. Ya. Tengahnya 3 minggu ra.